ya. Menungso sing model kaya ngono kuwi ya muga-muga taun iki didudono kebenarane. Iya, amin amin. Dadi aja sampe eneng wong kewalik karo ucapane dhewe, karo utuhe uripe ucapane dhewe ben menungso sing nyepatane wong Jawa. Sopo ae gak peduli ki wong Jawa dhewe sing ora bingung. Wis ya. Gak peduli wong Jawa sing ngaku jere wong Jawa tapi urung durung nyepatane padha Jawa ni ing kono muga-muga ta. Biar pikiran ini. Nah, aku dhewe pengin kaya kuwi. Lah mula nek nalika sinuwun palon ngucap suk wolak-walike jaman yen eneng seleme garbus timbule watu item mahane laku. Ing kono bakal ketemu karo pangunen-unen sing diarani urip kudu tumeka, urip kudu nyoto. Mula eneng unen-unen utuwe swara tumata, tumeka, tumitik, adil, tentrem. Yen wis ketemu limang perkara kudu wujud kanthi selamat sakabehane. Nyatakno kabeh kuwi. Mula tanda-tanda sing padha digaungno karo para winasis, kan? Yo, iki muga-muga ora mung semu utawa icapan jempol tok ora, tapi aku istilahnya salut karo para luhur iku wis padha ngomandangno nek Jawa iki wis wayahe ngadeg ndedegno njejegno eluh kuwasa budi luhur. Aku setuju Mas, ya kan? Mergo wis akeh para winasis tangi, ya kan? Para winasis tangi, para winasis wis padha mapakno tembung yo iki Jawa wayahe nuduno wujud wujudno tembung aja sampe ana sangkrah sing sumanding ana negara kita. Aja sampe eneng pepake bebaya malapetaka apa-apa sing dikumandangno para wong-wong iku mau ning muga-muga kabeh tembung sing digadang-gadang gemah ripalo jinawi enggalo kasunatan khusus e ya kuwi Indonesia iki. Iku Mas. Aku setuju ini kira-kira menurut pandangan Kang Dito Jawa ini bisa dikatakan bangkit bahkan puncak-puncaknya kejayaan. Itu tahun berapa kan? Kaya-kaya swara iki ora iso dipahami ngene Mas ya. Nek akeh tembung sing wis tau tak sampeno 2020 mercusuar dunya. Indonesia dadi mercusuar dunia iku muga-muga aja sampe 2020 tenan. Ya, muga-muga aja sampe 2020. Dadi ibaratnya ngene Mas ya. Lamun to tembung kabeh kuwi engko dibuka Mas ya. Lungguhe swara kuwasa kahanane urip kang dedeg wujud adile diri pribadi. Titikane laku lungguhe swara kuwasa nekane adilno kabeh manungsa kang padha ngumandang. Yen sapa kita-kita kabeh iki wis padha gelem laku wujud kesejatian ing kono para wujude menungsa khususe Jawa iku bakal dadi gumelare urip ya menawa iki wis iso Mas. Tapi aku ra iso ndudono ulang pira tata tatanane mapan tembung iku mau kaya-kaya wis ngono Mas. Mas Warsito. Gak kuat aku. Berarti intinya dalam tahun ini Kang ya. Tapi aku gak wani aku dudono ulang pirone Mas ya. Tapi winasis oleh ndawuhi aku iku ngono. Ya. Sok nek sane ulang loro ya. Iku bakal dadi kekuatan sing ora iso di anggap sembrono. Tapi tanggale pira ulah anu tanggale pira dina apa iku aku sing gak entuk keterangan tapi dawuh tak eling-eling seperti iku. Kang akhir-akhir ini
banyak oknum-oknum yang melecehkan ajaran Jawa. Saya pengen tahu pandangan Kang Cito tentang itu bagaimana. Terus aku tak ngomong. Sangang puluh songo, koma sangang puluh songo persen. Saya ngomong dhewe iki ora percaya karo uripe dhewe. Ya wis. Wong sing ngomong ngono kuwi tandhane ilate ruwono ya. Tandhane ilate urung tau dicos karo celurit. Wis. Amin. Ruwono. Wong utuwe menungso ngomong, ya kan? Nggih. Ajaran Jawa karam, ajaran Jawa kuwi diarani sesat. Ya kan? Jajal wong sing ngomong ngono kuwi kongkon takok, sapa wong sing iso nglakoni kaya wong Jawa? Ya. Sapa sing iso nglakoni kaya wong Jawa? Kongkon madep no raine dhewe dhewe tapi dhekne kongkon muni sapa dhewe sejatine. Ya. Sapa dhewe sejatine dhisik supaya dhekne ngerti apa sing diucapno kuwi kok ben ketemu. Mangkane ilat sing model ngono kuwi ya menawa lumrahe ya diblekrek. Ya, lumrahe diblekrek, lumrahe. Oh iya, lumrahe diblekrek. Supaya apa? Supaya ketemu. Lha supaya ketemu. Kang mongko wong sing duwe keluhuran. Iya kan? Nggih. Ya enek sing iso ngelana wong Jawa. Sopan santune rane sing ngelana wong Jawa. Men. Lah nek enek wong sing model ngono kuwi ya piye ngene iki aku pengen ngomong apa terus sakniki. Tak anggap menungso kok jere ning anune ucapane. Diarani orang menungso kaya kewan. Nah, lho ngono kuwi ya. Jadi ngene dulur ya. Menungso sing model kaya ngono kuwi ya muga-muga taun iki didudono kebenarane. Ya. Amin. Dadi aja sampe eneng wong kewalik karo ucapane dhewe, karo utuwe uripe ucapane dhewe ben menungso sing nyepatane wong Jawa. Sopo ae gak peduli ki wong Jawa dhewe sing ora bingung. Wis ya. Gak peduli wong Jawa sing aku dhewe wong Jawa tapi urung bingung. Nyepatane padha Jawane. Ing kono muga-muga taun iki diwalik grimyang ben sak jerone ucapane munine ngene. Berarti selama urip iki dene urung ketemu karo uripe, tandane eneng omongan apa ae dene berarti ya wong koplak. Wis, berarti wong gak beradab. Kuwi jenenge wong ora duwe adab, ora duwe etika, wong ora duwe sopan oleh ngucap. Paham ya? Kok ana wong muni ajaran Jawa kuwi sesat. Jadi sing perlu diruwat iki sing ndi jane? Nah, sing perlu diruwat iki jane sing ndi kira-kira? Paham ya? Nggih. Engko nang kualik. Nah, engko nang kualik ngono maksud e. Lha wong dene kuwi wong uripe dhewe ora genah kok ngarane wong sesat, ngarane wong anu perlu diruwat iki. Engko aku ki ngomong ngono rong mentolo jane. Ya mudah-mudahan Indonesia dibersihno teko wong-wong sing padha koplak ngono kuwi. Nah, moga-moga ya. Jadi aku berharap mangkane dulur ya, mangkane aku berharap tuh ngene. Ayo dulur padha poso. Ayo dulur padha poso, ayo dulur padha poso. Supaya sangkrah sing nang tanah Pulau Jawa khususnya Indonesia ya, umume negara kita tercinta iki para menungso-menungso sing orang duwe adab ya di palek ngono lah. Lah malik iki piye supaya tobat, supaya sadar, supaya menyadari. Supaya menyadari. Tapi sing ngecat lombok ora turu kok masalahe. Sing ngecat lombok ki ora turu. Nah. Ya wis, iku Mas. Dong aku ngono kok kabeh iso kewalik. Yo di walik ngono lah. Lah malik iki piye supaya tobat, supaya sadar, supaya menyadari.
supaya menyadari. Tapi sing ngecat Lombok ora seluru kok masalahe. Sing ngecat Lombok ki ora turu. Nah. Ya. Jadi berarti ngene Mas ya. Lamun to tembung kabeh kunggo dibuka Mas ya. Lungguh swara kuwasa kahanane urip kang dedeg wujud adile diri pribadi. Titik ane laku lungguh swara kuwasa nekane adilno kabeh menungso kang padha ngumandang. Yen sapa kita-kita kabeh iki wis padha gelem laku wujud kesejatian ing kono para wujude menungso khususe Jawa iku bakal dadi gumelare urip ya menawa ki wis iso Mas.